kliwon wis 100. Pade urung. Juragan sitok golek duduk dompet sitok sih. Ya urut. Aku anake sapa? Apa? Bayaran tukang apa, Mas? Iki juragan gorengan nang kampung mangsamu. Gorengan terus apa jenenge wi tahu kupat. Tahu kupat. Gatot lho, sampe dompet ra muat iki lho. Pak aku mbok jaluk apa? Ora apa-apa. Pak, kita juga terima gocengan lecek kok, Pak. Dek, kita informasikan sebelum dilanjut ya nggak paham ya. Dan kami dari KWSJ karena ini keluarga sendiri kami tidak menerima saweran. Nyun sewu mohon maaf. Oh iya boleh. Jadi kami hanya terima sedekah, yang mau sedekah silahkan. Boleh. Lanjut deh Pak De. Neng opo sliramu tega tinggal aku kaya atiku Bablas ke imbang ono katresnan. Oke. Seperti cair. Boten hae, Pak De. Hah? Hae. Hae, Pak De. Hae. Ya Allah. Gemes aku karo bosku Pati. Kita terima gocengan kok Pak De, tenang aja. Kita juga bisa pakai QRIS, GoPay, OVO, Dana. Masuk. Neng opo sliramu tega
bablaske mboten melih, Pak. Manut. Manut. Ya milih sik lho. Aku wong ra iso nyanyi. Loro berarti. asmara, terus hotel krusek. Apa kuwi? Kalau Mas, hotel krusek ki lho, Mas. Sik, pertanyaannya cetha ora? Apa? Apane sing cetok? Pertanyaannya cetha ora? Cetok. Anu, aku tambah siji neh kempling wae. Oh, bonte. Tak kira tambah-tambal ban. Puli. Masuk. Monggo Dimas katresnanku bebas hati kada bisa dirungku jondo lan rasa nyaku campur kanane jenengan ragaku ayo Made. Sing rada gede. Mas Reza Widodo. Nanti aku Pak. Monggo Mas Iwan. Keluarga besar Serpong. Mbak Ayu badhe tindak pundi?
Kliwon, matur suwun ya Allah.